wonten mimawa limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatan iku kanyatan kaki Pineyen tanemo sayektine tan bisa momo nuwun namit pasang Kalimantabi sinabet ngelo dene kalapata tulah manu sinuwun kula ingkang cemantaka marak mring sitinggil sowan ngarsa paduka Kangjeng sinuwun kula nuwun inggih sinuwun semanten ugi kula nyuwun agenging samudra pangaksami mbok bilih wonten lepating sowan kula wonten ngarsa paduka Kangjeng sinuwun kula ingkang sowan sinuwun dereng sawetawis dangu sarawuhipun paduka sang katong sekalian kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk ngersanipun sang katong katemben rawuh kawula nuwun inggih dhateng kadah katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Kangjeng sinuwun kawula nuwun inggih lulus raja pisawan kula kalih sing beda manggih kayuwanan hawit pangestunipun paduka Kangjeng Sinaranata sasampunipun satata lenggah sampun kadhawuh menawi kula kami tambuh nembe menika kula weninga dhateng paduka sang katong paduka sang katong menika nalindra saking pundi sinten jejuluk paduka sang Prabu kawula nuwun inggih sinuwun menawi paduka andhangu dhumateng kula menika ngwingking saking nagari ngatas angin jejuluk kula Prabu Jaya Kilatma kawula nuwun inggih sinuwun semanten ugi kula menawi paduka ndangu dhumateng kula menika ugi kores kadang mudha Koko Prabu Jaya Kilatma wawakilipun Koko Prabu jejuluk kula Prabu Jaya Kilatmaka paduka nalindra saking atas angin jejuluk Prabu Jaya Kilatma dalah Prabu Jaya Kilatmaka kawula nuwun inggih menawa menika negari Ngastina sinuwun inggih sang Prabu mboten klentu menika negari Ngastina kula ingkang asta pusaraning kraton jejuluk kula Prabu Duryudana wah dalah menawi ngaten mboten klentu sowan kula marak paduka Kanjeng sinuwun wonten wikados ingkang pundi keparipun sang katong sekalian rawuh wonten ing nagari Ngastina dinten menika kawula nuwun kepareng kula matur sinuwun
Sowan kula dalah kadang kula Yayi Jaya Kilat moko marak ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun tebih saking negari ngatas angin. Tanah sanes kula menika namung badhe hambuti daya kepengin pinanggih kaliyan pujangga negari Ngastina. Saking griya estining manah kepengin badhe meguru dhumateng Pandhita Sokalima peparabdah Hyang Durna. Menapa to sababipun? Kula pikantuk sesulang saking kaki-kaki ingkang wonten ing negari ngatas angin. Supados sampurna anggen kula dados ratu, kula kedah guru dhumateng Pandhita ing Sokalima pewarabdah Hyang Durna sabab miturut sejarah lan goteking kathah. Pandhita Durna menika kacarios aslinipun inggih saking ngatas angin. Awit saking menika ngantos gedarang-garang kula lawan kadang kula tebih saking negari ngatas angin. Nalika semanten jumujuk dhateng Sokalima namung Sokalima pinanggih suwung ingkang wonten namung Ibu Durna. Dipun paringi keterangan dhateng panjenenganipun Sang Ibu Durna. Katuraken bilih wekdal mangke sang penemban nembe marak sebohan rupi wajib sowan dhateng negari Ngastina. Ngantos boten dangu kula wonten ing Sokalima lajeng kula bablas sowan mriki menika ingkang menika sinuwun. Menapa saking wonten menggah pisawanipun Pandhita ing Sokalima wekdal dinten menika. Inggih Sang Prabu. Mboten kelentu dawuh pangandikanipun Sang Prabu lakar kaluhuran. Menawi dinten mangke Bapa Durna nembe seba wonten ing negari Ngastina. Menawi ngaten Koko Prabu, menapa kepareng lamun to kula kepengin badhe nyuwun ngampil dhateng Bapa Penemban Galan Durna sekedhap ingkang rawonipun kula badhe ngaturaken wigatos sing perlu kula. Inggih Sang Prabu. Kula mboten badhe anggondeli, sumangga kepareng paduka Sang Prabu. Bapa Durna. Kawula nuwun wonten dawuh. Menika wonten alendra kekalih tebih saking negari ngatas angin badhe pinanggih kaliyan Bapa Durna. Ingkang menika Bapa mumpung wonten kalodhangan wekdal mugi kepareng Bapa Durna hamanggi nuwun ingkang ngestakaken dawuh. Handra ingkang puspita warum kasliring samirana mre sekara kadung ngas kandanya maweh rarasarenaning driya Kanjeng Sinuwun, menapa kaluhuran dawuh paduka Sinuwun ing mangke badhe pinanggih kaliyan kula? Paduka menika sinten? Nuwun inggih menawi boten klentu kula ingkang paduka padosi. Kula menika Pandhita Sokalima peparab kula Hyang Durna. Watal.
Bapak Penemban, kula ngaturaken pangabekti. Bapak Penemban, kula ngaturaken pangabekti. Kaya sampun kula tampi dawuh sesami sinuwun. Paduka menika saking pundi? Kula menika saking negari ngatas saking jejuluk kula Prabu Jaya Kilatma. Kula Prabu Jaya Kilatmaka. Wonten wigatos menapa kok ngantos kusung-kusung rawuh dhateng negari Ngastina mung sak pinanggih kaliyan kula. Inggih Bapak Penemban, wale-wale menapa kados ingkang sampun kula aturaken dhumateng sinuwun Prabu Duryudana. Menawi mangke kula pengin badhe swita dhateng Paduka Bapak Penemban Begawan Durna. Saderengipun kula badhe nyuwun keterangan menapa leres menawi Bapak Durna menika sekawit asal saking atas angin. Oh nggih mboten klentu, mboten klentu. Mboten klentu lakar kula menika inggih terah saking atas angin. Atnajanipun Rama Swargi Prabu Baratwaja cikal bakal negari ngatas angin. Namung kula kisah saking negari ngatas angin sampun dangu. Wiwit kula tasih jejaka kula sampun kisah saking negari. Sabab nalika semangin kula menika badhe dipun dadosaken ratu mboten purun. Lajeng kula kepanterang-panterang dumugi ing telatah tanah Jawi ngriki. Oh latah. Bapak Penemban menawi kepareng nggih monggo Bapak kula dherekaken kundur dumateng asalipun malih. Kundur dumateng atas angin Bapak kula badhe mulyakaken Bapak Durna. Wah nyuwun pangapunten sinuwun Purna wangsul sampun kala ben-ben. Kula mboten gadhahi niat badhe wangsul dhateng atas angin. Ingkang kula wangsuli menapa? Margi miring kabar griya sampun dipun sadhe. Kula badhe mangsuli menapa? Yang sepuh sampun mboten wonten, ibu mboten wonten. Waris mboten gadah. Monggo kula sampun bebodro piyambak wonten ngriki, wonten Sukalima menika. Mboten ketangawon sampun gadahi griya. Sampun anak-anak badhe wangsul dhateng ngatasing sampun kesupen merginipun, awis saking dangunipun. Monggo wonten ing ajuning swasana wonten ewa-ewang pernatan. Mila menawi kula badhe kaboyong dhateng negari ngatas angin nyuwun pangapunten, kula mboten saged anglampahi. Inggih to Bapak, menawi kula mekaten. Keparenga kula matur dhateng Bapak Penemban. Tebih saking ngatas angin swan mriki menika mboten sanes. Kula kepengin badhe swita dhateng Bapak Durna kahanggep putra siswa. Kepengin sanget angangsu dhateng kawruh Paduka Bapak Durna. Semanten ugi kula Bapak, kula kepengin badhe swita dhateng Paduka Bapak Penemban. Oh, ata. Sinuwun. Paduka sekalian badhe mengguru dhumateng kula. Swita dhateng kula menika menawa sampun mantep lair batos. Kula kinten menawi mboten mantep, mbok menawi mboten badhe sowan mriki. Semanten ugi kula Bapak menawi mboten lair batos, pedah menapa kula tebih saking atas angin dumugi ngriki. Oh nggih, nuwun inggih. Menawi ngaten. Lair batos anggen paduka badhe swita dhateng kula tampi tangan kekalih. Kula tampi kanthi leganing manah, gembiraning manah. Etang-etang kula menika pendhita sampun sepuh. Mboten badhe umuk, mboten badhe pamer dhateng kelangkungan kula, mangke badhe nyektosi piyambak. Namung kemawon sinuwun, saderengipun nyuwun pangapunten. Menawi paduka badhe mundhut seserepan dhateng pun bapa wekdal menika, kula dereng saged ngaturaken sedaya seserepan sedaya piwucal. Sabab menapa? Awit wekdal menika kula menika nembe nandhang kasungkawan. Duh kita ning manah kula, awit pinasaran anak Prabu Duryudana. Pinurih ngendhakaken dhateng pakartining para putra-putra saking negari Ngamarta, putraning Pandhawa. Ingkang wekdal mangke badhe nyuwun wangsulipun pun Werkudara. Mila sinuwun nyuwun pangapunten wekdal menika kula tutup buku segap. Benjang nek sampun pajar sing manah sampun wening manah kula nembe kula mbikak sekolahan malih. Menawi wekdal menika gandeng tasih ruwet manah kula. Mucala inggih mboten sae. Mucalanipun inggih ruwet. Margi mboten pajar sing manah kula. Awit saking menika
Benjing kemawon menika sampun saged nyingkiraken lari ngamarta sang Randu Kumbala. Mbok menawi menika kula saged lan nembe saged ngaturi sesuluh dhateng Paduka Sinuwun. Dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti. Dene sithik nyuwang utama. Om panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara prinerepan mring prawati Ladalah ya jagat Dewa Bathara. Mboten nyono mboten nglegewa hambarung sineng lampah kula malak ngersanipun Bapa Durna. Ingkang yektosipun Bapa Durna wekdal konembe nandhang kasungkawan. Menawi tetila Bapa penemban pinasaran kapurih nyingkiraken lari ngamarta ingkang wonten Randu Kumbala. Bapa gegandhengan lair dados anggen kondaken dhateng Bapa Durna. Karibetan Paduka inggih ribetipun Prabu Jayakilatma. Awit saking menika kula nyuwun kanthi lilaning penggalih kepareng Bapa jejibahan Paduka mugi enggal kapasrah dhumateng kula. Kula sagah pinangka pengawakipun Bapa Penemban ingkang perlonipun nyingkiraken lari ngamarta ing wonten Randu Kumbala menika Bapa. Inggih Bapa Penemban, mawantu-wantu penyuwun kula. Mugi wontenipun lari ngamarta menika kapasrahaken dhateng kula kemawon kula sagah badhe nyingkiraken. Awit reruwet Paduka inggih reruwetipun Prabu Jayakilatmaka. Lho mangke rumiyin sinuwun sampun klentu penampi lho sinuwun. Kula menika mboten ngaturi, mboten perintah. Kula menika namung ngudaraos manah kula piyambak. Mboten Bapa menika saking manah kula piyambak. Inggih Bapa menika timbul saking kerentek kula piyambak. Oh, mboten sinuwun sampun ngantos wong nembe kemawon rawuh. Kula mboten purun damel ribeting tiyang sanes. Badhe kula singkiraken piyambak. Mboten kula suwun Bapa, mboten kula suwun. Mboten mesaken Paduka lho nggih. Kirang sae lho nggih menika badhe kula lampahi piyambak wong kula tasih kuwagang rumagang. Mboten Bapa, kepareng mboten kepareng kula suwun piyambak. Inggih Bapa, kepareng mboten kepareng kula suwun piyambak. Estinge manah kula inggih lampah kula menika pinangka nggih pitumbasan anggen badhe swita dhateng Bapa Durna. Inggih tumandang kula menika Bapa Durna pinangka sarana anggen kula badhe nyesep dhumateng kawulipun Bapa Durna. Oh, ngaten to. Kula inggih. Hayo menawi ngantos boten dipun paringaken maki mindak boten lega manah kula Bapa. Oh, nggih nggih. Ning kula mboten akan lho nggih. Mboten menika timbul kula piyambak. Inggih kerentek kula piyambak. Oh, nggih, syukur mangawi gena. Kula mangayu bakya dhateng lekas Paduka Kanjeng Sinuwun. Nggih. Wah, murid ini lagi anyaran kok sregepe ra jamak. Ora dikoni nyang. Sangga sregepe. Nggih. Iya, mboten langkung nyemanggaaken sinuwun, mboten langkung kula tiyangipun namung saged atur donga pamuji. Mugi-mugi kasempatan ing lampah Paduka sinuwun saged mbah badhe rungkut ngobori ing pepeteng. Kawula nggih. Randu Kumbala menika tlatah pundi? Tlatah Ngastina ingkang ngiring ler wetan. Menengaken Bapa Durna benjang dadakan tos menapa mboten kitang sambet obor colok lintang wonten manaki panawa enggal kula nyuwun pamit. Daya dhewe badhe lemah pinanggih kados menapa menggah ingkang dados pengawakaning para putra Pandhawa. Bidasa menika nggih kula nggih. Oh ampun nggih menika dinten Paliwangkil lho nggih. Nyaring kewan galang ngadang dalan Brahmana Patyabang kathah godha rencananipun. Kapal lumpat kadang donga merucut karanti medhet. Kula inggih nyuwun pamit sak menika Bapa. Oh nggih monggo. Ya mboten langkung kula namung ndherekaken sugeng tindak. Sak kengker Paduka kula mboten badhe maem. Mboten badhe mimik. Mboten badhe maem, mboten badhe mimik. Mboten badhe bubuk. Inggih. Tapa brata kula sangokaken sinuwun mugi saged rawi-rawi rantas malang putung.
kula nggih. Koko Prabu Duryudana wonten adawuh. Kepareng kula nyuwun pamit badhe lumengsel saking pasian paduka sinika badhe pinanggih kados menapa pengawaning para putra Pandhawa. Lho inggih monggo Sang Prabu kula dherekaken malebet dhateng sasana Ndrawina kembo nagrah kaliyan kula. Tedak winangsungan puja krami pinanggih wingking dereng pajar manah kula menawi saged nyingkiraken dhateng Laring Amarta menika wau. Semanten ugi kula sinuwun kula inggih nyuwun pamit. Inggih Toyai Prabu mboten langkung sak pengkerpa duka nderekaken raharja. Saking bingahing manah gandeng paduka badhe majaraken swasana Praja Ngastina badhe kula kanteni para kadang-kadang Kurawa. Lang-langing driya mangu mangkung kandulan bimang Durna semanten ingkang dados sanggitipun bapa penemban marentah namung boten ketawis. Oh nggih. Kula piyambak ugi badhe njajaki sepinten lebet cethek ing pangraosipun Narendra kalih menika mawon. Ning nyatanipun sareng kula matur mekaten. Gumrisik tanpa kanginan keri kang tanpa pemecut. Tanpa saranta lajeng sejibahan kula lajengipun pundhut dhateng Sang Katon kekalih sumagah badhe nyingkiraken dhateng Laring Amarta menika wau. Bapa penemban kula nggih. Kakang Penemban, menapa diarya? Saka wawasaning Kakang Penemban Nalendra loro iku mau kira-kira bisa nyingkirake para putra-putra sing ana ing Randha Kumbala apa ora? Yen si Adi mundur keterangan mengkono, pangrasaku lupute bisa ya ora. Ning aku percaya akeh bisane. Sabab kuwi tunggal darah karo pun Kakang. Darah ngatas angin ki, darah sing ampuh-ampuh kabeh. Ora ning ampuhe kaya darahku. Akeh sing darah naik. Malah nesu. Inggih kula piyambak inggih nderek bingah. Sabab saking menapa krana para kura mboten perlu rumagang sampun wonten ingkang tumandang Paman Harya Hiyo. Ya mung aja wedi kangelan Paman.
tumuli perintahna para kadang-kadang Kurawa supaya ngombyongi tindak ing sang katong sekalian iki mau. Ing pamrih karben gembira rasaning ati. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Kepareng Kunapati madhal paswanan ora liwat nyangoni Basuki. Bapa Durna. Nuwun wonten dawuh. Kapareng ngopo penemban monggo kula dherekaken mlebet dhateng sanggar pamujan. Nyanyulun dhumateng Jawata mugi saged kasembatan lampahing sang katong kalih menika wau. Kula nyuwun monggo kula dherekaken Adimas Kartomarma. Nuwun wonten adawuh pangendika Kanjeng Koko Prabu mugi dhateng pun Kartomarma. Siadya jenengan Bubanwadya kang padha kantung siput pun Kakang Gundrang Raton. Parang madhal kaswanan Kanjeng Koko Prabu. Lah ing kono to wau sampun titi purna ingkang dados pangandikaning Prabu Duryudana. Sabda Brahmana Raja sabda pangandika Brahmana Pandhita Raja Ratu pangandikaning Ratu datang ing Wulawali Pindawe Kresna kemetes sing blancang seta pangkena dene cali. Ya ngatangkep ing wirku Sang Prabu katingal. Kuncara wibawaning Sang Prabu Duryudana.
wah ing kono to wau. Sang Nata Prabu Duryudana sampun kadung ngundreng raton. Tindaknya lengkeh Nirsinga lupa. Lembian mereka singkir kriya gajah nguling satidak mandhek sapet sak tumulih ing cipta. Amung enget ingkang ngadawaken wonten madyaning pasiwakan. Kedadak kendel sawetawis punten sak ngajenging gapura dana mertapa. Jenengipun ingkang kendel gentiya kawusa. Ing mangke datan kaya kang ana madyaning kenyapuri negari Ngastina. Katingal sang Narpa Dayinta Dewi Banumati pinarenggah kadhep sangyaning Paremban. Yen Cinandra yayah pandam ingkang kentir ing warih. ingkang ana madyaning kadaton Ngastina nggih menika ta warnane.
garwaning Prabu Duryudana putri saking tlatah Madrasya saking negari Mandara kuat majaning Prabu Salya kang asesilih Dewi Banuwati. Ya Dewi Banuwati, ya Dewi Tanuwati. Mila asesilih Dewi Banuwati, Banuwati Tanuwati kang mengko werdi. Cahyane sang Dewi Candra Pindhasara ting toya. Wanita India warnane turta karangga busana ling-ling atmajaning ratu kagaruhing Nalendra minangka kaunang-unang dadi panjanging kidung. Prameswari Ngastina galak ulat gandes miwasa sulae demes wicarane nadyan tombombrong katingamundhak ayune. Gandhang yen ngandika jile-jile anjak lamun to perak adine rebut enggon ayuraga karana sak suwahe patut. Dasar salira jenara mung lekiris mestaka dengan maisan. Erik macam mengembang kapung, ketep kata meneliti noto hati-hati, senemen miswanjrah para panyilo cendani. Karena dengan jambur kuping pilingan anak pak palu sogokan koyo pinatut hidup itu mengeng tawang. Alis nanggal sepisan, katin despot selot jalirit mekeng gudek. Netrum lalak bawang sebungkul pangrasan ramping uang yang kaputung. Papasu dari pinatut gerana ngurungi hatinya manggis karengat. Wajah petak lir-lir tetu metes jonggos dengan lu gadung dodo wijang pamidangan yang rajin mas. Pembayun angin yudento bebayu katon ngarancang astaning geni wagading dari Jimujuk Tanjung. Lambung hanawon kemit cekik mungal potong sejenglir pinatut pupu hamu kang gangsir. Jajeng kulir cupu manik garis lurus turut amrit kempol kialang manak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bundur lir jinongko. Lapangan ngamparang gading driji turut dijumpol indro-ndro pindo sirasarpo yen mesem pait madutin nastiko. Lamun to jinondro basan kurang condro luwih warna ora montra-montra sepating manungsa prasasat widodari kang ejawantah. Nalika semana kusuma Dewi pinarapna madyaning kadhaton sinambi amir sani kebyakaning para bedhaya srimpi. Pikantuk sasuwuking gendhing katumpas wani ngemban atur nyelamun Sang Prabu Harsa Kunjreng Raton ing mangke gupuh-gupuh kusuma Dewi angasta tirta ingkang sami miladaning sang putri pahami ji iku ndheripun ingkang Rakanata Prabu Duryudana.
pasewakan kusana putra maneka Iwan sekari kata taman arepat Presnyo pelikan cono Sumo pramaning pawal nataring kang Ra mutiara hararas Riya marani labra Prani pager tunjungnya Mahinten lumang Muntap dintening gapura maca winten Iwang Surya katon ujwala Nuwun dereng sawetawis den Mundur paduka Kanjeng Sinuwun wonten madyaning kedaton garwa paduka kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada. Banwati kaya sing sun tampa banget panarimanipun Kakang sira ngaturake pangabekti marang pun Kakang. Pangestuku tumrapo marang Yayi Ratu. Nggih Kanjeng Sinuwun kacageng ing tangan kekalih. Kula pundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripe paring pangestu paduka Kanjeng Sinuwun. Sinuwun
ngantos sawetawis dangu paduka wonten madyan ing pasewakan menapa ingkang dipun penggali keparenga garwa paduka kula cumadhong dawuh. Banwati marmanipun Kakang Sawatara swihana ing pasewakan ingkang ingsun penggali hamung kajaba nawala sangka putra-putramu Pandhawa ingkang ditapak asmani dening Antareja dalah Gatotkaca ingkang surasaning layang para putra nyuwun balining Yayu Werkudara ingkang dunalika nguni kautus kelawan Bapa Durna ngupaya tirta pawitradi njegur menyang samudra Minangkabau monggo nyatane seprene Bratasena durung bali tekading para putra yen ngantipun Kakang ora bisa mbalekake mestina bakal kabasmi kerta dening para putra. Tobat. Lajeng kadosa pundi Koko Prabu Kanjeng Sinuwun ngantos menika para putra sami sowan wonten mriki. Mboten urung badhe dados dadakaning pasulayan. Aja tumraping Bratasena wis disanggemi Bapa Durna tumrap baline menyang Praja Ngamarta utawa menyang Munggul Pawenang. Ya mung para putra dina iki bakal dibalekake menyang Ngamarta kinen ngenteni ngrantekake ana negara Ngamarta. Malah pun Kakang ketamuan ratu sekalian saka negara Ngatasangin. Jejiluke Prabu Jayakilatma kelawan Prabu Jayakilatmaka ing pengajap bakal meguru kelawan Bapa Durna. Bapa Durna paring dawuh durung bisa paring piwulang apa wae amarga Bapa Durna lagi peteng penggalihe tibaning padha amung kanggo sanggit nggone arep marintah lawan ratu loro iku mau. Malah dina iki para putra-putra bakal dibalekake kelawan Nalendra sekembaran saka Ngatasangin kuwi mau Yayi Ratu. Kula nuwun inggih mula awit kang saka iku Yayi Ratu pun Kakang kepingin tumuli bakal manjing sanggar pamujan ing pengajap nyuwun kelawan Jawata muga kasembatan lakune Prabu Jayakilatma lawan Prabu Jayakilatmaka bisa mbalekake bocah Ngamarta kanthi tentrem ora ana rusak apa-apa. Kula nuwun inggih namung saderengipun paduka badhe malah pedhateng ing sanggar pamelengan. Kula nuwun inggih langkung rumiyin monggo sinuwun paduka badhe kula dherek malah pedhateng sasana Ndrawina ingkang pranipun badhe kula dherekaken kembul dahar. Pun Kakang bakal kadherekake dahar. Kula nuwun inggih. Apa daharane wis cemawis? Nuwun inggih sawanci-wanci ngrasakaken mboten badhe nguci wani. Banwati wonten dawuh yen pancen pun Kakang bakal didherekake dahar. Gandeng kesarasanipun Kakang Parada Kenwalangan. Dawuh sangka ingkang kawogan nglawentah nyang awakku. Pun Kakang kagawan nyirik bangsa daging-daging. Bangsa iwak-iwakan. Bangsa sing amis-amis. Dawuh saka kan aku ora dikeparengake dahar dhisik. Marga nek nganti pun Kakang dahar sing bangsa amis-amis mengko bludreke mundhak kambuh. Nuwun inggih, lajeng ngrasakaken napa sing bangsa enteng-entengan. Iki uripe urip sarwa prasaja, dahar ya sing bangsa enteng. Sing kira-kira ora ngetokke ragat akeh. Antawisipun apa roti, apa diping gedang. Sing sekirane metune ora pati kakean. Nuwun inggih. Mboten langkung namung kula estokaken. Lajeng sanesipun menika liyane kuwi. Nuwun inggih. Pun Kakang dahar sing bangsa kulup-kulupan. Makurune aja nganti digawe jeleh ae. Jeleh. Pecana wae. Nuwun inggih. Pecana kolan sing sambeli sajak rada pedhes ngono. Pun Kakang melantek akeh. Nuwun inggih ngestokaken dawuh lan wis dadi keparinging pun Kakang. Menapa? Mara coba pun Kakang kepengin dahar kudu sinambrama dening larasing gending. Wileting irama swaraning wara anggana. Nuwun inggih ngrasakaken menapa?
Coba pun kakang aturana dandang kula Sidrawasih pelok nenem ditibakake langgam setya tuhu aku arep nonton sepira prasetyamu nggon ngladeni aku nuninggi lajeng ngrasakaken swantenipun sinten mbara coba pun kakang kepengin ngrasakake suarane Waranggana sing lor dhewe kae. Ing lor piyambak cedhak kotak menika. Iya. Nek lor dhewe kuwi aku moh. Wirak Nyai Bagas Sumaremi to. Nuninggi coba kaya ngapa. Ambak wis sepuh ning suarane sementes yen gawe cengkok ngedapi-dapi. Suarane nek nyengkok apik iki kira-kira nek liya-liyane nyengkok ya apik. Antawisipun gagasan dhewe. Gawe jarik nyengkok ya apik. Mlaku cengkoke ya apik. Adus. Wong adus kok nganggo cengkok. Wong seni ya. Adus cengkoke ya apik. Terus bubuk cengkoke ya mesti apik. Cengkoke pun menapa? Lah nek nglindur rak cengkok. Mara coba kaya ngapa? Dandang kula Sidrawasih. Yen pancen suarane becik sindenane apik. Jroning swasana prei. Tak caosi samben sing akeh banget. Nuninggi. Sambenipun menapa? Mbuh gagasan dhewe. Mara coba kaya ngapa Nimas. Monggo kepareng midhangetaken. Aku ora krungu wong jog ya, Nduk. Pas-pasan kok. Ketan kinjeng sarabut lamun adoh saketing ati yen cedhak tansah mulat sidya asih tuku pindha mimi hamin tuna ayo bareng Nimas anetepi wajib sida sega brayan aku kang satya satuhu